iki pengen keliling kampung karo kulit kentongan. Tapi kocok piye iki? Ya wis, tak celukane nganggo kentonganku. Ya Kenal kene. Bapak Ibu para warga. Dalu niki monggo kita sareng-sareng padha waspada kanggo njaga lingkungane dhewe-dhewe. Lanjut Mas. Jaga desa nganti tekan kutha. Sistem iki ayo padha nimo. Kula kabeh ayo padha sing waspada. Urip tentrem aman lan sentosa.
saderenge tilem jenengan ditutup nggih lawange kalih jendelane supaya aman. Jaga desa nganti tekan kutha wis kamplinge ayo kula kabeh ayo padha sifas padha urip tentrem aman lan sentosa urip tentrem aman lan sentosa urip tentrem aman lan sentosa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, sebentar. Mas, sini. Kamu jangan pulang dulu. Sini sama adik.